sapa Gus? Kowe takon karo aku. Ya. Bratasena sing dadi jenengku. Bratasena. Ya dasar para nyata. Bali kowe sapa? Ditepungke. Aku sing jaga tapel wates ana prentane kene. Jenengku Naga Taksaka. Naga Taksaka. Bener. Bratasena ana waran. Mlaku mener. Sajak arep mlebu wana merentani kowe. Ya, pancen bener. Tiwas kebeneran yen to kowe sing jaga tapel wates kene. Marokake aku duduhna ditelenging wana merentani. Piye? Duduhna ditelenge wana merentani. Yen to wis ketemu bakal tak babatane. Wana merentani bakal tak babati gawe kamukten sedulurku kabeh. Sugih kendel Bandawani kok kaya kowe Bratasena. Apa kowe ora kula adol pangrungu? Apa kowe ora kula pawarta adol pangrungu? Yen to satu mati, jalma mati mlebu jroning wana merentani. Wana merentani kuwi alas sing gawat maliwat-liwat. Aja to ming lamake kowe. Aja teng lamake kowe. Dewa bae lumebu ana ing wana merentani padha ora wani. Jalaran wana merentani kuwi papane para jin, papane para gendruwo. Mbuh ora idep. Ok menungso aja wedi karo dedemit, aja wedi karo druwo, aja wedi karo jin. Niate rasane ati wis kenceng manteng anggonku babat wana perentane. Wah, kowe nekat. Yo aku nekat sugih kendel Bandawani kok kaya kowe. Kelakon kowe ngancekake sikilmu ana ing wana perentane. Yen to bisa nglangkai batange Naga Taksaka, maju sak jangkah ora kelakon kelangan nyawa. Sembur pas dadi apa wae? Ngedam terbelo kowe Bratasena. Kowe titah sawantah arepane mlebu ana pertane.